Bapak Kiai, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin perontangan ingkang dipunmulyakaken. Ndongaaken yogane piyambak niku penting hadirin. Ndongaaken yogane tangga niku nggih penting. Soale kadang-kadang wonten tiyang niku ngomong anakku dhewe ra patek tak dongakno kok. Kok ndongakno anake tangga gak kurang gawe mboten. Ndongakno anake tangga niku penting. Mergi napa? Anake tangga niku koncone anake sampeyan. Nah nek anake tangga apik-apik berarti koncone yoga sampean niku apik-apik. Insyaallah anake sampean nggih gampang dadi wong apik mergo kanca-kancane apik. Hadirin ingkang dipunmulyakaken. Tapi nek anake tangga nang nakal-nakal, berarti kanca yoga sampean nggih nakal-nakal. Yoga sampean pengen dadi wong apik nggih wangel mergo glibetane kalih lare-lare nakal. Mergo kanca niku gak pengaruh hadirin. Nggih, akeh wong apik ya sebab kanca, akeh wong nakal nggih sebab kanca. Mboten usah apik nakal. Jejeran iki mawon masyaallah pengaruhi gedhe. Saman lungguh jejer karo wong angop. Engko diluk melu angop menisan. Mlane ati-ati jejeran wong. Hadirin ingkang dipunmulyakaken. Ndongaaken anake tangga niku penting. Sebab anake tangga niku nek ana apike jenengan nggih ayem. Pelem-pelem nggih aman. Jambu nggih aman mergo anake tangga apik. Tapi nek anake tangga kok nakal, kula sampean nggih sedih. Ya gragapan ora patek iso turu ayem. Mulane ndongakno anake tangga niku mboten masalah gak penting tapi masalah penting. Napa malih ndongakno anake dhewe. Hadirin, wonten tiyang pinter iku ngomong ngeten. Anakmu iku sak tenane dudu anakmu tok, tapi anake wong akeh. Mulane ana istilah putra desa, putra daerah, putra bangsa. Artine napa? Ana apike anakmu sing seneng gak wakmu tok. Tangga-tanggamu melu seneng. Ana apike anakmu sing bangga gak wakmu tok. Tangga-tanggamu melu bangga. Temriki nang wonten lare pawinter akhlake apik men. Tangga-tangga niku kok do seneng. Kanca-kanca wong iku sik tanggaku, Dik. Karo aku ya rada ya kacek sak surup. Ya sik mambu-mambu. Mbah mambu apa ngono. Nggih. Hadirin ingkang dipunmulyakaken. Mulane pesene Kanjeng Nabi mempancen anak apik ku yo nyenengno tangga, anak nakal ku yo nyusahno tangga, sampai pesene Kanjeng Nabi ya ngeten. Kula sampean niku nek duwe anak kok nakal nggih naudzubillah aja sampai umpama kok duwe anak nakal ngoten, senengane gelut barang ngoten. Iku nek dolan nanti-nanti wong tuwa niku kok wajib ngetutno. Lha lapo kok wajib ngetutno? Nggih sebab anak nakal iku nek gak ditutno iso nganu anake tangga. Lah tangga sing di anak dianu ya pikire ngempet. Ya Allah, tanggaku ndengon-ngon ngene kok diculno ngono, ngempet. Ngene iki tak tabok ya urusan wong gerang, tak mbarno ya anakku sing gering. Mulane kula sampeyan ndek anak kok pas nakal tapi aja sampe nanti-nanti tutno. Nah nek gak iso ngetutno ya sementara diadai apa ngono kangge kangge njogo lingkungan hadirin. Pancene sering kula matur ngerumat anak nakal karo ngerumat sapi nakal gampang pundi hadir. Gampang sapi. Saman de sapi nakal iku enak dol payu nak nawa ngake sing gelem gitu dibeleh tangga yo seneng. Ingon-ingon anak nakal iku angel. Dibarno urip isine-isine wong dipateni yo dosa. Dipendem kok isek melek angel. Didol yo ora payu nak nawa yo ora ono sing gelem ku. Nah wis kadung metu balik noneh ya ora sedeng angel. Nggih. Masyaallah.